Raden di Sablon. Mas Momo itu aja, mas yang juara kowe lho. Oh iya, menurutku yang paling apik ya Mas Momo, Mas. Nak terus ngajar aku ya Mas Momo. Masuk kau yang enak kayak ke aku. Zaman bapak sekolah SD biyen ta le. Ben dino Senin kuwi mesti upacara le. Pitulasannya tiap Senin, Pak. Upacara bendera, ora pitulasan. Dalam rangka apa, Pak? Ya upacara bendera dino Senin. Walah, Pak, kira ulang tahunnya Indonesia Raya tiap Senin. Ulang tahun Indonesia ini 17 Agustus. Ora mesti kudu dino Senin. Dan ini kayaknya, no pitulasan Agustus kok dino Senin, Pak? Ya kuwi mergo ngepasi wae dinane Senin. Lah umpama pitulasan Agustus digawe dina Senin terus ngono apa ora iso, Pak? Ora iso. Sing arep gawe piye terusan? Lah itu kan gawe dina sapa, Pak? Tukang las. Iki Parman gawe siwur, ditakoni tenanan jawabe ngawur. Ya karena apa ya, Pak? Karena apa lopo? Tahun ini kita ada no karnaval ya. Ya biasanya anggap pitulasan kan ada no karnaval lho, Pak. Ya kita biasanya tahun ini kita ada biasa. Ya mau digawe biasa wae toh, Pak, Pak. Sekarang gawe terus piye. Wah ditarani ke benang nilon. Ditakoki malah takon. Ibu Pertiwi kudu diseneng-seneng ke, Mas. Supaya Ibu Pertiwi ya bangga dua anak kaya dhewe iki. Beres no, sesuk tak jepik ning balik kampung, mesti seneng. Iku menan wadai suwur. Apa? Jak tenanan kok senengane ngawur. Ji, Pak Komendan ngono apunten. Lah aku pengin banget dandan kan delok karnaval, Pak. Ora ana karnaval ya, Le. Karnaval kuwi libur, prai. Untuk kasur, prai. Mbok, Cok. Karnavalnya kok pria apa tanggal abang lo, Pak? Bu, tanggalannya suwek ya. Masih suwek siapa, Pak? Tukang las. Orang masuk akal. Orang masuk akal piye to, Le? Kan tukang las kan tukang nyambung, dudu tukang suwek. Masa mbo, jok. Bambu, lorone kabung. Gue jadi bingung nih. Jadi Bu Pertiwi ini yang piye to? Apa, peta Indonesia ngono kaya apa piye ngono lho. Bu Pertiwi bumi sing mbok pitak lho, Mas. Piye? Yeah? Bumi sing mbok pitak. Iki. Oh. Nah, punten nih Bu Pertiwi. Engko wala to ora iki. Mas juara bertahan. Suwi mento, Mas. Hampir bayar listrik sisa nih lho, Dra. Apa ini? Gado dua, gelombe. Apa gado dua ini? Gado. Gelombe, Mas. Ayo gelom dong aku, yuk sarapan. No. Rung sarapan? Oh. Yuk mulai sih, kono sarapan sih. Yuk ratu koke. Sabaran gara aku biar teman, gelombe biar. Belum dong. No. Aduh kagian ini kepedesan lah semua. Nah balik no wae mon. Mesti Pak Ijo ya orang ngerti nih hadiah itu isinya HP. Mulanya tiga ini kowe. Aku mikir ya ngono. Ada apa mau ngerti isinya HP ini apa ya oleh bukan itu kayak aku. Pak Ijo ini cahilos ya mas. Jadi apa ide gue kudusin aku karo DE. Apa ini wae? HP gue didol. Gue sing separuh di tiga ini oleh bukan. Ih, oleh bukan ya gue selos ya nampak wae. Ini pomo tak ada lho, saya ora gelem nombor duite. Gak gelem wae, Mas. Dek e bar ngobrol karo aku nek pengen nonton karnaval kok. Sik to. Lah sing ngene karnaval lho endi? Mula dijak dolan ben ngerti nek tahun iki ana karnaval. Bener kuwi, Mon. Dijak dolan wae. Ning aku melu. Dijak dolan tok, Mas. Tapi karo ditraktir barang. Ben atine Pak Ijo seneng. Mintul cak sisan. Wah, aja mintul. Ora sok
Masa Mbak Mintul boros? Ini Mintul iki ora. Ayo mboke kae tok ngerti dhewe. Mingket sithik ne gak iki, aku yo lemu. Makan dadak mbok balek ngopo to, Mas? Apa ra cocok merekte? Ora ngono, Jo. Lah iki ape lho? Mbok kene aku yo ora gelo kowe. Yo wis to, Mon. Kuwi rezekimu. Aku karo Pak Ijo kuwi yo wis ngerti yen hadiah kuwi isine HP. Ningen kuwi yo ora duwe HP to, Lek. Kuwi ora mbokku dhewe. Lah kuwi kan hake bocah to, Mon. Perkara Pak Ijo kuwi arep didol, arep disimpen, arep dikekke wong. Kuwi wis hake bocahe. Perkara gagas butuh aku yo butuh. Lah ning ra ora iso menggak karepe bocah to, Mon. Jo. Kok diae mbok kok Mas Momon iki ngopo to, Jo? Aku lho, Mbah. Niatku ora gula hadiah, Mas. Terus nak sampean melu lomba niate sampean gula hadiah. Lah ning iki HP lho, Jo. Kan iso mbok nggo selfie, sambung game. Bu Pertiwi mergo iso masem delok puisiku. Aku seneng, Mas. Sumpah. Wes ta, Mon. Ora usah dipikir jero. Wes terima-terimakno wae. Timbangane engko bocah ndak malah gelo. Lek. Suwi Pak Ijo nang ora to? Ya ora to. Paling ya gur dolan karo kanca-kancane to. Wes ngono esuk meh tak jak dolan karo kincir karo pandra bareng. Lho. Dengaran kowe ngajak Pak Ijo dolan apa apa HP-ne dibalekke ra gelem terus Pak Ijo arep mbok seneng-senengke. No. Aku lak padha karo ya wis diseneng-senengke Pak Ijo to. Wong hadiahe Pak Ijo iki kek aku. Mulane aku ya nyeneng-nyenengke Pak Ijo genti. Oh. Ene kirane kowe pengen melu ya melu sisan. Ayo gelem. Karo tak ngejak bojoku. Wis tekan bojo barange lho. Wong aku karo Pak Ijo mbok seneng-senengke mosok bojoku ora entuk melu seneng. Wong meri ngono to. Lah iya no. Ora lah mbahmu iki urip ora to, Mbah Wedok. Ae dicak sisan. Kira-kira lik-like wis jak sisan. Tenan po ora? Ayo remuk. Wah, aja. Niatku nyeneng-nyenengke Pak Ijo kok. Ayo ora apa-apa. Nek mangkate kapan? Wis esuk no. Wah, ya gelem. Dalam rangka apa? Yo, aku lak yo urip Pak Ijo lak yo wis suwe to. Ketoke uripe kan biyane susah terus mergo ora tau diseneng-seneng ke wong tuane. Oh, to sih. Jo, aku tak takon yo. Takon sing ngono sisan, Mas. Karuan mikir jawabane. Pertanyaan serius, Jo. Tapi ada masalah politik loh, Mas. Aku belas ramuteng. Enggak, Jo. Masalah prinsip kok. Nah, omongnya sedulur-dulur, Mas. Nggak kesangkut layangan. Kesadar, Mas. Lalu ditetapkan nera, Mas. Nera sudah, ya wes. Masalah hadiah lu, Mbak, Jo. Oh, kuih, loh. Kok hadiahmu buka ini, Mas? Momen mau apa, Jo? Kok tekan menukin apa, toh, Mas? Ya, apa aku salah, toh? Ora jalan baik. Aja itu kan apa? Terus pemenangnya kan kue. Kok mbok kayak Mas Momon? Nah aku sama tau pusing kena kayak ngajari Mas Momon loh, Mas. Lah aku yang ngajari aku jadi tak ya dia. Bo, nak mpoma aku udah tidur ini. Yang tak menang ke ya Mas Momon, Mas. Nyanyi apa itu nanok? Tapi nyatanya, saya menang kue loh, Jo. Kudunya sih nampak hadiah kan, jangan nih kowe. Nah aku ke lomba ragu lah hadiah lho, Mas. Ragu lah apa? Aku gak pengen meru, Ibu Pertiwi tersenyum kok, Mas. Mantap. Nah Mas Momon lomba niatin gula hadiah. Jauh bisa jekin gue Mas Momon wae. Ijo, sengsa gawe Ibu Pertiwi senyum nih, apa tuh, Jo? Benar, anggar anak-anak Ibu Pertiwi Rukun, sekepinau, ragembeng,
Iki Bu Perti iso seneng, Mas. Sing kandha sapa? Bu RT, Mas. Bu RT. Kan Bu Perti sing gawe Bu RT kae isine ngono kuwi, Mas. Ajare mbok dikene Bu RT wae. Kan sing gawe puisi Bu RT lho. Kan Bu RT kan wis duwe HP dhewe to, Mas. Lah kok Bu RT meh tak kei adiane. Ya padha karo uyahe segara. Karena saya mbok kek Mas Maman, aduh karo nguyai apa? Nguyai banyu kalen. Ayo, Le, sepatunya digosek. Kayak budal.